Sini. Kowe tak kandhani kuwi gaweanku. Maksude, kowe golek wahyu, nggih. Gaweanmu kuwi men digawa ning Ngastina. Mengko nek dipateni rak ming wujud petel. Oh. Masalahe ngopo? Nek nganti bali nang omah. Oh. Dewane munggah ki ora ndelokke nek dhuwur sing nabrak seng dewane. Oh nggih to. Heeh. Ini rak mestine panjenengan prisa kayangane ngenti. Lah wong jenenge kowe ora ngerti kok kon takon kayangane iki piye aku tak takon karo kowe apa nalar. Jenenge kowe ora ngerti kok kon ngerti kayangane coba. Mula kowe rasa dadakaken gunung tanpa guna, kowe tak boyong ning Ngastina. Nek kowe bangga sembadani, nek kowe budi mesti bakal tak rambungi. Mbah. Arep pasrahke karo Begawan Durna cekelen ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Ora jeneng aku arep mundat-mundat lakon sing wis lakon. Karuan. Pedro kowe ngopo? Aku njaluk ngapura. Yen to anggap aku kleru ning iki dawuhe Durna bapakku, guruku kudu tak istokake. Mula aku kudu mentolo mbondo karo kowe, Pedro. Aku njaluk ngapura. Kayar kaya ndara sengkaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Pedro kowe ngopo? Malah kerik ning ngarepe Werkudara. Mangriyen, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep pasrahke karo Begawan Durna cekelen ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Ora jeneng aku arep mundat-mundat lakon sing wis lakon. Ning apa kaya ngono kuwi walesane Werkudara karo Pedro, ha? Wah, ora basa. Ora basa. Basa ku apa? Ning apa kaya ngono kuwi walesane Werkudara karo Pedro, ha? Wah, ora basa. Ora basa. Basa ku apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, aku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe. Sampeyan tepung karo Durna pirang taun? Terus Petro le ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, sampeyan tepung karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswani. Sampeyan dadi siswani Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilairke teng wana. Bungkus 15 taun Petro ki nunggoni ora mulih nganti kisruh ro bojo kula. Niku mergo Petro mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Kok jane iki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labane Petro. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petro pateni. Terus gedhe kae nek men glomyor apa? Apa arep didratke ngono ya ra. Cilik nek kenceng wah. Yes. Ora peduli pokoke. Wah, ora apa-apa. Sampeyan apa kula sing tekan mari? Tidak mutales. Kanggeng awito dencengan. Nuwun sewu Ki Lurah. Kula menika ngantos bingung napak-apakaken dhateng awak kula piyambak. Apa ya aku ki kurang nggone ngladeni, menapa ya Prantawati ki kurang nggone bisa nuju prana marang penggalihing Ki Lurah. Wis wonten 7 dinten niki jenengan boten kersa dhahar. Mboten kersa ngunjuk sambate amung sirahe mumet. Enten apa to? Terus kula niku dianggep kaya wong liya.
pendak lenggah dijejeri terus pindah. Nek lagi teturon sare dijejeri ya terus pindah. Nek kira-kira Wrantawati wis ora kanggo ning kene ana ing Karang Tumaritis, mbok ya dibalekke ning papan dunungku, kula ya ora apa-apa. Ora bakal duwe rasa getun geduwung. Ning aja terus meneng bae kaya ngoten niku, ning ati rak ya marai lara to Ki Lurah. Hai. Rumangsaku dodo kok rasane sesek. Sirah nek ora tak koyok pilingane ya mumet. Yo kopine. Wonten menapa Ki Lurah keparenga kula aturi paring dawuh kaliyan kula. Menawi wonten perkawis kula aturi paring dawuh lah mbok yo ngendika kaya ngono. Aja meneng wae. Ngene ya, Bu. Bu. Kula wonten dawuh. Aku janjane iki ora nesu karo kowe. Luwih-luwih aku kok nesu karo Lengkung iki ya ora bakal kelakon to. Wong sing jeneng Lengkung iki anakku lanang siji-sijine. Omah semene pekarangan semono jembare iki sesuk sing kula wentah ya Lengkung. Nek aku duwe anak kok tak sia-sia. Monggo biyen jaman kowe karo aku pengen banget duwe anak, bareng duwe anak kok tak sia-sia iki terus aku wong tua sing piye coba? Ora ngaten. Lah iya. Mula kowe ora usah bingung. Ora usah rumangsa tak nengke utawa rumangsa tak jutak kuwi ora. Lengkung ya ora usah bingung. Ora nek bapak sengit karo anak lanang, luwih-luwih aku sengit karo kowe, Bu. Kok yo aneh-aneh ming biasane nek nyeluk Bu ngono wae biasa kok saiki dicengkok barang. Ha seniman e. Aku iki wong budaya e. Dadi nek ngomong-ngomong mesti tak cengkok. Inggih. Lah. Iki ana wektu sing mirunggan, aku tak crita karo kowe ya, Bu. Inggih, janjane eneng apa coba? Aku kira gagas kulawarga, ora. Gagas kowe ya ora. Gagas anakku Lengkung ya ora, malah janjane aku ki nek ora mangan kae ya pingin banget mangan. Wong kowe ki nek jeneng olah-olah wah luar biasa. Petruk ki bejo-bejane wong lanang. Ing atase aku ki ming derajate ngaceplik, ing atase aku ki ming ponokawan, aku ki ming kawula, duk nalika semana nampa triman. Saka negara Ndrawati dilala kok ya dijodokke Wrantawati dadi bojone Petruk. Wah, ayo sing lanang kaya glugu wutuan, sing wedok ayune kaya ngono, mula ora aneh. Dek jaman bar dadi manten kae, wah gedheke do jebol. Dibolongi tangga Teparo Ardawara piye polahe Petruk. Ning ora apa-apa. Inggih. Hah, kowe tak critani. Janjane aku meneng wae iki ora mikir kulawarga kok, Bu. Ning kowe tak kandhani kowe aja kaget. Mergo lelakon iki nek tak pikir-pikir kok gawe pingget atine Petruk, gawe kuwatir rasane Petruk. Lelakon apa ki Lurah? Dek malam Selasa kliwon ki aku rak turu ngomah kok. Inggih mboten, lah tindak pundi? Aku sesire. Teng pundi? Parangkusuma. Aku turu nang nggir segara. Niatku golek wangsit utawa laku prihatin tapa brata. Lah kok makler. Ora nganti dela nggonku kelekaran ning pinggir segara, angine sembribit kok makler. Wah, lekku turu ketok angler banget ya. Inggih. Terus nalika semana kuwi aku ngimpi. Jroning ngimpen kuwi aku weruh apa jenenge omah iki kok kebanjiran. Mongko omah iki rak dataran tinggi. Inggih. Banyu gedhe mbuh saka ndi parane, banjir bandang tanpa sangkan tanpa paran nganti omah iki jebol.
Lah kok sing gumun jroning impen ki kok sik keli iki meng aku. Kowe karo Lengkung ki blas ora kena banyu. Ora kesempyok ing banyu gedhe. Gragap, grayah bingung aku. Tangi gregah ning pinggir segara, kloso tak lempit mlebu warung. Nggih. Apa widang? Nggih. Nggon nentremke atiku. Wit saka kuwi atiku tak nam-nam dhewe tak pikir-pikir dhewe jane impen iki apa maknane, apa werdine. Monggo jarene wong tuwa padha ngendikake impen ki nek impen banjir ki elek. Luwih-luwih nek nganti ana sing katut banjir, kowe biasane impen kuwi menehi sasmita yen to wong sing katut banjir mau bakal cepak patine. Nah mula kalodhangan iki aku njaluk pamit ya Prantawati karo kowe Lengkung. Wong ki arep parane nek ndine to. Tur Petra ki umure ya wis pirang-pirang abad suwene. Wis pirang-pirang abad aku urip ana ing alam padang. Aku duwe kulawarga, duwe anak, kuwi seneng atiku mergo bakal ana sing nyambung sejarahe Petra. Ya to Lengkung? Inggih, Bapa. Mula sadurunge mengko apa-apa dumadi marang aku, sadurunge mengko ana perkara utawa ana masalah utawa ana apa wae sing dumadi kalawan aku, sing nganti gondol nyawane Petra, aku tak pamitan karo kowe. Kula mbok sampun ngendika mekaten. Menjenengan tansih meger-meger kados mekaten. Weh, sing jeneng mati ku ora pilih nggon. Ana sing lagi nyambut gawe dipadahan tekaning pati. Ana sing wingi jagongan saiki mati ana. Ana sing wingi bal-balan saiki mati ana. Ana sing wingi badminton saiki mati ana. Dadi mati iki manut kersane Gusti. Gusti iki ngedhep saklar pirang-pirang. Jenenge iki. Dadi nek wancine mati, Gusti kari mejet saklar ceklik wong sing nang alam donya klekek modar. Wis ora iso bakal polah. Mula kanthi sasmita kuwi aku njaluk pamit. Lengkung wonten maring dawuh Rama. Sawah Tegal kae dupeni sing tenanan. Inggih. Kendaraane bapak ki arep men Yamaha 75. Nang open ana kae cikal bakal bapakmu iso tuku kendaraan. Inggih, Bapak. Nek ditinggal wong tuwa ki sawah Tegal ya aja didol ya, Le. Mboten. Nek iso malah nambah ana nuku tuku dijembarke Tegal karo sawahe. Lha raca-raca saiki anggere ana bocah ditinggal wong tuwa, mongko nalika uripe kepama wong tuane duwe wong tuane sugih, bareng wong tuane ora ana, rumangsane terus apa-apa kudu ana terus sawah Tegale bapakne do didoli kuwi akeh. Inggih. Mula aja ditiru. Nek iso tinggalane wong tuwa ki dirumat, nek iso digedhekke utawa ditambahi. Ya. Rama, kula mboten saged gesang menawi mboten kaliyan jengandika Kanjeng Rama. Rama sampun pejah Bapa. Wis to, rasa tok tangisi. Prantawati wonten paring dawuh. Usapen waspamu. Usapen tumetesing lohmu sing jeneng wong manunggal kuwi ora bakal sak teruse utawa langgeng ning mesti mangsa kalane kudu pisah. Aku nek ana lumpute jaluk ngapura ya. Prantawati. Ora sempun ngendika mekaten. Aku wis ikhlas kok, aku ora apa-apa. Aku wis ikhlas wong aku urip ya wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Mula nek nganti ana apa-apa sing dumadi karo uripku jumbo karo sasmita impen kuwi aku ora apa-apa, sumpah. Ya mung semedhot kok aku kudu ninggal bojo karo anak. Aku mrene karo kowe ya Prantawati iso nek kowe randha. Aja gampang dicedhaki karo wong lanang ya. Kula mboten badhe rabi malih kangge ngetingalaken setya kula kaliyan Ki Lurah Petra. Aku dadi moh mati.
Nek kowe omong kaya ngono kuwi. Gedhe tresnamu karo aku. Nggih, Ki Lurah. Ning titara dipun menangaken budidaya. Arep budidaya piye wong jeneng impen ki sasmitane sing gawe urip. Ya wis ngono wae. Saiki aku tak kari ngenteni lelakonku ya Wati, tenan lho. Gareng. Gareng. Datang po karya sangkang renemekan Gusti Gelong Reno sak sekarnya sampun nilar dhateng kula. Ae kene iki sing warai keserat-serat. Sing warai aku ngrasake abot iki kene iki. Kok dadi aku entuk sasmita kaya ngono ya, Brantawati. Kowe mau kramas ora to? Inggih Ki Lurah. Ambune kaya cem-ceman. Mbok menawi namung dereng kula jungkati. Kersanipun menapa Ki Lurah kok lajeng rangkul dhateng kula? Menapa saderengipun seda ngersakaken kabetahan batos kaliyan kula? Aja ngawur kowe. Aja ngawur kowe. Wong arep mati iki butuh suci. Butuh resik lahir batine. Kok malah ngomong kaya ngono lho? Ora kena. Hah? Aku ra seneng nek ngomong kaya ngono terus gorek rongeh karo atine Petro. Tak anggap aku ki mung uripe mung butuhe mung ngono tok. Ora kudu kaya ngono. Aku ngrangkul kowe iki ora kok terus ajak-ajak ora. Ono anake barang ngawur. Mbok menawi. Aku wis lawa piye? Ngaturaken panjenengan menika kados mekaten Rama kula mboten saged dipun tilar jengandika Kanjeng Rama menika namung impen kemawon Kanjeng Rama sampun ngantos seda ya saiki ngene wae upama aku dipesthekke mati lantaran sasmita impen mau tak lakonane ning ngene nek matine Petruk iki pati sing apik aku ikhlas. Ning nek matiku mergo mati dikrenah karo wong liya, dibudidaya karo wong liya utawa dijangka dening wong liya. Petruk isih jumangkah, isih iso ngrembyahake tanganku, bapakmu ora bakal mung trima kaya ngono wae. Sing jeneng cacing ae kepidak menungso ngolet mergo tangi turu. Apa meneh menungso? Menungso kuwi duwe perasaan, nek ana sing arep mateni karo Petruk ya saiso-iso bangga. Saiso bangga. Nek cara sapine mbek dijagal sik bapakmu. Nek wis dijagal, dibleh aku pasrah. Rekat lampahing rata tanpa antara. Prateng sukuning argeram kang tumingal. Ram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paribersami Balwacana. Praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni karya kagiat Lora Petruk kanthong bolong wau.
panalingan lumajaring ratri ninenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda mboten pangling Penemban Durna ingkang rawuh. Oh iya Petro, aku sing prapta ning papan kene. Iki omahmu Petro? Nggih. Oh ya wis memper karo wujudanmu. Kowe wong kere gedibal 17 wong elek nyala mripat kowe Wanakawan iki mung batur, kowe iki mung wong ora duwe. Mula omahe ya sarwa kaya ngene iki wis trep wis pantes. Nggih mun saontene, Mbah. Mula saontene ngenten iki kula wis seneng, kula wis bahagia. Mboten lajeng angkah sing dhuwur-dhuwur. Lah niki malah kula nyuwun priksa, simbah rawuh mriki niku keparengi pripun? Oh, ngene ya, Petro. Aku prapta nang kene kuwi wigati ingkang saknyata mung kepengin ngandhakake. Nggih. Ngandhakake yen to negara Ngastina kuwi ketaman pegebluk, Petro. Oh, ketaman pegebluk. Iya. Terus akeh wong sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semana aku ngatas kelawan dewa. Jebul tinumune ana syarat sranane supaya negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Syarat sranane napa? Syarat sranane oleh kejaba liya mung yen to Ngastina kuwi ditumbali nganggo bebantening menungsa. Lho. Tumbali nganggo bantening menungsa. Iya, Petro. Aku sing dadi seksi kudu nganggo tumbal menungsa. Terus tumbale sinten Penemban? Ah, kowe tak kandhani ya kowe aja kaget. Pramtaku nang papan kene iki wigati bakal mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Ya wis kelakon kowe tak gon negara Ngastina. Jumbuh karo dawing-dawing yang tak tampa yen to wadal tumbal negara Ngastina bisane waluya nirmala temajati mau. Ora liya mung kejaba kowe Petruk, mula kowe manuta tak bondo tekan Ngastina, kowe bakal tak dadekke tumbal dienggo nambani kanan negara Ngastina Ponokan Petruk. Kong wonten dawuh Bapa Candhak saiki werdine ngimpenku wis kecekel. Menapa ki yo Ki Kurawa dipandhekani karo Durna karo Sengkuni tekan kene arep mateni karo bapak sampun tumut-tumut kula ingkang badhe nerajang Kurawa rasa engko bagus milang Kurawa ki wong angkara murka ndak klewetan dosane Kurawa mundur menapa bapak wantun kalian Kurawa. Lho aku ki ngerti kondange piye. Lakon apa-apa ki Petro ki nek metu sore Glotra Kurawa, tur durung tau menang karo Petro. Mundur kono. Kula kuwatir. Rasa kuwatir. Upama aku mati tak lakonane. Kowe mundur. Kowe sik-sik enom bisa mbok jangkamu neruske perjuangane bapak. Ya. Nggih. Bapak. Kowe pancen senopati. Ngono guys. Nyetel ning jero men aku semangat. Lagunipun sinten? Wo, sae ra nyeni blas. Didi Kempit, anu Didi Kempot. Nggih. Mundur kono. Nggih, ngestaken dawuh. Kula mboten tumut-tumut rasa. Kowe kari nyanyi Bapak. Oh. Nggih, ngestaken dawuh. Oh, bocah edan anake diajari sing ora-ora. Nun sewu, Mbah. Sewu, Mbah. Lah kok dadi kula tak nyuwun prisa karo sampeyan nek pancen Petruk kudu dadi syarat srana tumbale negara Ngastina ikhlas lahir batin. Ning nuwun sewu, kula tak memperjelas. Aja nganti patine Petruk menika muspra. Sampeyan wau paring dawuh nek sekung semedi entuk sasmita. Nek sampeyan entuk sasmita niku mesti cetha dewane sapa, kayangane ngendi. Nah, kuwi aku lali ora kenalan. Dadi dewane mboten ngandhake kok. Jenenge sinten? Ora tak takoni. Ora alam-alaman kok. Wong iki mung ngerti-ngerti swara ana Durna, oh ngilahing. Awigna natus tidam. Begawan Durna, ngerti ya? Ulun ingkang prapta lan ngejawantah merepeki kelawan jeneng kita. Ngastina bisa waluya nirmala temajati, nek to ditumbali nganggo nyawane Petruk. Wis, ngono ya. Ulun kondur makayangan. Leper terus mak glondeng. Lho. Mak glondeng. Dhuwur sanggar pamujan ki rak seng. Oh.
dewane munggah ki ora ndelokke nek dhuwur sing nabrak seng dewane. Oh nggih to. Ini rak mestine panjenengan prisa kayangane ngenti. Lah wong jenenge kowe ora ngerti kok kon takon kayangane iki piye aku tak takon karo kowe apa nalar. Jenenge kowe ora ngerti kok kon ngerti kayangane coba. Mula kowe rasa dadak kakean gunung tanpa guna, kowe tak boyong ning Ngastina. Nek kowe bangga sembadani, nek kowe budi mesti bakal tak rampungi. Mbah. Kula wis matur to, nek arep nyekel karo Petruk ngibarati sapi mang jaga riyin. Upamane kula menika manuk mangoyak-oyak sik, mang pulut sik. Nek iso kepulut kula wis dadi panguwasa sampeyan. Nek Petruk isih cetha pocapane, isih cetha jangkae, isih iso ngrembyake tangan. Oh, aja sampeyan dewa medhone ora bakal wedi. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kira-kira kowe iso nandingi Begawan Durna, Petruk? Ora malah dening pangrem Begawan Durna. Aja kelakon tutak tibani jaya kawijayan. Kelakon dadi bantane negara itu gajul rai. Kula ora wis omong karo sampeyan to. Nek omong karo Petruk niku ngati-ati. Senengane kok sembrono sampeyan didugang kula ya didugang kula ora melu napa-napa kok gabul pulute. Oh, Petruk pancen mani tenan kali kula Kakang anu adipati harus ngene Kakang-kakang sapa ora. Ha sing jeneng ngomong saking cepet iki ra ya sok kualik bareng to. Kartosiwa, Kartomarmo. Kartomarmo, wonten paringan jauh. Petruk dicekel, bondo tangane krincung sikile bagi panjenengan. Ora iso nyekel Petruk. Gunane apa? Katane jaya kawijayan. Sedika ngistaken dawuh, mangkat li niki Paman Sengkuni. Ora manut tumbak jebol wetone Petruk.
bapakku piye? Petra berguguk utawa waton ra gelem dibaya nek negara Ngastina. Malah Kurawa bubar mawut ora karu-karuan. Nung sang puyang gudel bingung numbuk bentus. Merga saka pokal gawene Petra kantong bolong. Kowe ora iso nyekel Petra. Ora jumbuh ngono sago karo Begawan Durna. Oh, banyu suci Perwitasari tak jaluk. Kayu gong susu angin tak jaluk. Kabeh sing tak duwe tak jaluk kabeh. Wah. Kayane ra jejer daratan lho anyepe kaya ngene. Wah. Yo wis semingkira. Wah, Petro, aku sing teka. Petro rasa dadi kabari kowe teka. Jlek langsung tok seret Petro. Lah bondo ana bare tata. Wong kok arep nyekel kok dikabari. Antene mlayu malinge. Kowe arep tak cekel, engko rebo sore arep tak cekel. Ha Selasa esuk wis minggat. Senengane kok aneh-aneh lho. Langsung wae. Yo, paranane Petro. Ngaturke bekti kula kunjuk Den. Yo Petro tak tampa. Enten apa? Kok sampean sakniki ngrombong Kurawa napa? Ora. Lah kok sering mriko? Moko kula bar gelut karo Kurawa, kok sampean mak jedul. Oh, dadi anggotane Kurawa. Ora Petro, kowe tak kandhani nggih. Aku diseroyo karo Durna bapakku. Supaya kon perpeki karo kowe. Terus aku kon nyekel kowe. Maksude? Aku tak didhawuhi supaya mbodo tanganmu ngrincung sikilmu. Kowe tak sowanke nang negara Ngastina, Petro. Aku njaluk ngapura. Yen to anggap aku kleru ning iki dawuhe Durna bapakku, guruku kudu tak istokake. Mula aku kudu mentala mbondo karo kowe, Petro. Aku njaluk ngapura. Rekayar kaya Ndara Sengkaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Petro kowe ngopo? Malah kerik ning ngarepe Werkudara. Mangriyen, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep pasrahke karo Begawan Durna, cekelen ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Ora jeneng aku arep mundat-mundat lakon sing wis lakon. Ning apa kaya ngono kuwi walesane Werkudara karo Petro, ha? Wah, ora basa. Ora basa. Basa ku apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, aku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe. Sampeyan tepung karo Durna pirang taun? Terus Petro le ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, sampeyan tepung karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswane Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilairke teng wana. Bungkus 15 taun Petro ki nunggoni ora mulih nganti kisruh karo bojo kula. Niku mergo Petro mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Kok jane iki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labane Petro. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petro pateni terus tak sendikani. Werkudara kae pateni terus tak sendikani. Apa mbok anggap bener? Ha? Apa wis bener gawe Durna? Wah. Aku ora bisa selak. Kudune sampean duwe alasan. Kudune sampean duwe alasan. Iso matur karo Begawan Durna.
Petruk kae sapa? Petruk ki piye? Petruk ki kaya ngono, Petruk kaya ngene. Ngono kuwi diceritake. Ora kok apa-apa dinut apa-apa dinut. Apa sampeyan niku rumangsa sampeyan sing ngekaki ilmu kabeh durna. Heeh. Sing ngekaki kabeh durna. Sampeyan ngerti mboten? Sing ngekaki ilmu apus-apus ning pasar sapa? Iki iso urip ning ndi papan, mergo gelem ngapusi. Ngapusi demi kebaikan ora masalah. Nggo apik apa? Nggo weteng. Weteng nek ngele ngrekoso. Petro. Nun. Wong arep mati ya omongane ndleming, ndleming. Ndleming dengkulmu mlocot kowe. Iki ora ndleming iki serius. Wose kowe gelem tak bondo apa ora? Petro menungso iki, Den. Arep sampean pun tegel kali kula terus mon nek mang bondo. Kula mon nek dibondo. Ora gelem Pak Bondo tak rudo paripeksa apa kowe wani karo Werkudara? Pun sakniki tak jajali. Kira-kira nek Petro musuh Werkudara niku menang sapa? Yo dijajali. Wah, edan ora edan, serius iki. Arep awake gedhe kowe, ning kowe gedhe glombior. Petro cilik-cilik kenceng. Gedhe kae nek men glombior, apa? Apa arep didratke ngono ya ra. Cilik iki nek kenceng wah. Yes. Ora peduli pokoke. Wah, ora apa-apa. Sampeyan apa kula sing tekan mari? Tidak modal. Wis nek ra mlayu cilaka iki. Wah, Aduh edan Andra Werkudara ling ngoyah tenanane. Aku ngalor doyak ngalor. Aku ngidul doyak ngidul. Lompat kali doyak kali. Doyak lompat kali. Lompat but, lompat kono. Wah, nek ora. Aduh. Siapa. Sare. Iki rak Petruk to. Pandang tekan kono yo. Petruk. Ponokawan. Sampean lah sing ngeluk mau aku. Wo, aku krungu-krungunen. Lho, krungu-krungunen apa? Krungu-krungunen niku Petruk iki. 12 ngono. Sampeyan ngendika ora nganggo kanu to, apa jenenge iki? Ora nganggo napa? Sound control. Kengebasen suarane. Mesti lho kowe iki anggere ketemu aku mesti kaya ngono kowe. Ayo kaya kanca. Ora musik. Kowe kok teko-teko nglikar ki ngopo? Lah, malah kepasang Yogya katujuh ngene to. Kula nek ngrasake lakon kula ning bingung. Lho. Kowe kok terus nangis ki ngopo? Lha nak cerita ya. Ya cerita. Mengke nek pun tau ngerti critane ora dibedheki lho, ora. Wah, sengit takone ngono terus iki ngene ngono. Ya ora ngerti wong kowe iki lagi wae kena lakon kau kon ngerti. Lah jarene Kang Paningal Sewu ngerti sadurunge winarah.
ngerti lakon sing ora prisa. Ning aku ora ngerti apa sing dumadi marang kowe. Lah ra ngaten. Lah iya. Lha niku teng omane ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi nek omah kula niku banjir, mongko sing keli ming kula tok. Ngono kuwi to? Nggih. Lha ngimpi dek kapan? Selasa Kliwon. Nendi marang Kusuma? Lah kuwi le sesire kok neng kono. Ayo ngertine kono. Lah terus banjir niku bar ngimpi niku esuke kula dereng kuwatir wong kula sempat buka buku 1001 mimpi kok. Banjir niku 3, keli niku 2, kula tuku metune kuwalik. Kaya jaidan kaya niki ra entuk lanange negara. Ya, nggih. Menawi isih ana sing dodol tesih. Ora entuk ya ora entuk, kok takok aja dodol ora. Ah bareng niku. Ah kula niku ngerti-ngerti tekan Durna. Durna takon kali kula. Petruk manut kowe tak bondo tamu tak krincung sikilmu tak leboki pakunjaran mergo ngestina ke Taman Pegebluk. Agane Durna sing muni ngoten niku tak waneni Kurawa ajar. Wah. Kurawa tak ajar. Nggih. Kartomarma kalah kali. Satama kalah. Dursasana mlayu Durma ganti mlayu Ditraksa mlayu kabeh. Edian. Ora edan iki serius. Lho lah iya kok Petruk kok ngalahke Kurawa. Wah. Nek sampeyan niku sok metu sore. Ora mung esuk-esukan tok. Lakon apa mawon nek Petruk metu sore niku mesti ngamuk Kurawa kalah kabeh. Ha sampean lek dolan kurang adoh sampeyan. Terus Jlek. Apa kuwi? Mangke riyen to. Aku senengane nek ngono kae wegal lho. Nek aku negati ngene moh aku. Jlek. Sapa sing teko? Lho, sapa? Ha sampeyan ngerti to? Ora. Ngerti mboten asline? Ora. Ndara Werkudara. Werkudara. Heeh. Mbok rada kaget ngono lho. Ndara Werkudara sampeyan ngendika, "Lho, Werkudara." Ngono. Pas banget adegane kok. Kene wis Ndara Werkudara. Kono kok Werkudara. Ha wis rampung. Terusno, bar kuwi tak tapuk. Ya ora anuk nesu, ngono senengane nesu ora. Ndara Werkudara niku jebul dadi kongonane Begawan Durna. Werkudara kuwi. Ah, sip. Ngoten niku. Suasanane niku kecekel ngoten lho. Iya. Ha nggih Werkudara niku Petruk. Kula Den, kowe manut tak rangket tanganmu. Hak grincung sikilmu aku entuk dawuh Durna bapakku. Nesu lho. Aku dadi karep wis kok nesu kaya Ndara Baladewa nika. Kowe kuwi nggih. Ning Ndara Werkudara mboten wedi kali kula, aming sak kula kok. Lah iya. Wong bengok-bengok nganti telak kula lara, ya kok tetep kudu tak rangket. Lho nek pancen ajeng ngrangket kula, kepeksane kula wani karo sampean. Yo tambah lara. Yes. Sikile duncalke. Lho apa sikile Werkudara ki pisah apa piye kok duncalke? Bubar. Moh aku omong karo sampean. Lara ning ati. Sikile duncalke iki maksude ngono lho. Mlumpat. Ha nggih. Mlumpat niku karo nendang kula. Lah tembunge iki ora ngawur. Sing jeneng sikil duncalke karo nendang ki beda. Mula penemune wong sing nampa swaramu mau, sikile duncalke ki apa sikil kiwa tengene pisah rak ngono to kuwi. Nendang. Werkudara nendang. Terus kula mlayu ngalor tutke mlayu. Mau ngidul tutke ngidul, mlayu ngetan tutke ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor Werkudara ngidul iki jenenge pisah. Werkudara ya ngalor nggih, ngoyak to. Wis ket mau aku omong doyak. Wis ket mau kula niku omone kula niku doyak Ndara Werkudara. Oh lah. Apa? Arep ngopo? Kok njur ngene iki arep ngopo? Kuwi upama padha karo aku ngono lho. Padha-padha lekere ngono wis tak. Dislatak. Nggih.
Ngoten niku. Lah terus kowe piye? Ah, sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndrawati teng mriki niki. Lah iya, terus kula matur sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng diuncali sikile Ndara Werkudara. Terus Sinu Ndrawati ngendika, "Lho, sikile iki pisah apa piye?" Ngoten iki. Rau ngoten iki. Ora guyu. Ora arep guyu. Den, apa? Kula ditulungi, Ndara. Kula ditulungi, nek kula mboten ditulungi kula mati. Petro, Nun, aku tekan kene iki ya duwe kewajiban. Kewajibanipun? Aku pengen mulyake dulur-dulurku Pandhawa. Seranane aku golek wahyu katentreman. Wahyu katentreman? Iya. Ketoke lakone ora kaya ngeten iki lho katentreman. Kok aja mbadar iki to. Aku golek wahyu katentreman. Oh, terus ngene wae, andum gawe gelem ora? Nek kowe iso golek wahyu katentreman, kowe tak slametke. Sago ora? Nek kowe sago tak slametke, nek ora ya sakarepmu kowe pantene Werkudara mbok ya wis. Tergunane apa Yohan Petruk iki gunane apa? Ora ana Petruk ya ora apa-apa kok. Saiki iki Petruk karo Nala Gareng Bagong wis kalah karo Limbo karo Cange. Ora ana Petruk ora apa-apa. Sapa kae Petruk? Ah nika sing urun. Piye? Nika sing urun. Anane wayangan iki nika sing do urun nika mulane dijerke mboten napa-napa. Sakarepe mawon. Sago ora? Ah, gitu. Sago ora? Ah krungono wis diwangsuli kok sago ning ngono kok. Aku butuh suaramu. Wah niki suarane rakyat terbanyak kok. Ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Kok njur semprung lunga ora nyenengke senengane. Nek sago petelmu ndi? Niki. Aja kaget ya kowe. Tak gaweke saka petelmu. Nggih. Ning kok aja kaget. Ora apa-apa to? Ora apa-apa. Ya mboten apa-apa. Tenan, tenan. Meneng wae Petruk, nggih. Meneng bae. Lah kalau ora omong ming sing sot. Iki aku lagi arep nyipta petelmu, aku ki arep topo broto arep semedi. Oh lah rak ngaten ayo. Kowe minggat sik kono. Wong weteng niku ora iso dijongo niku matus wonten kok ya. Dian. Kowe iki mangan apa ya, Petruk? Ora umum. Nek ora tak rampunge ora rampung-rampung. Mandi. Pangesining Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna ical wujuding pedhel ana ki lho ora Petruk kanthong bolong. Petruk kok sik to? Kok kumo lancang. Iki kowe tak kandhani kuwi gaweanku. Maksude kowe golek wahyu, nggih. Gaweanmu kuwi men digawa ning Ngastina. Mengko nek dipateni rak ming wujud petel. Oh,
Masalahe apa? Nek nganti bali nang omah. Ora. Sampeyan ora deg-degan niki sing sir-siran. Wrantawati niku ayu putra panjenengan niku ayu wis ora. Wrantawati ngerti kuwi sing tenan apa sing ora iki ngerti. Ah, samana persis banget ngene kok. Wah, nyemelangi iki. Duwe apa? Duwe sekrup. Wah, cilaka gah kula. Wis to nek ana apa-apa sing tanggung jawab aku. Wah, gah. Wah, mau. Wah. Wis ora gang. Wah, pek kono Cilaka. Petro edan mlayu golek wayu ki engko ben digawa Werkudara. Petro saka Pedhel. Kula wonten dawuh. Kowe nang kene nek digawa Werkudara manuta ya? Nggih. Aja bali nang omahe Petro. Mboten. Awak antem ndiasmu. Sliwe ora gara-gara. Wah, ngene ketok kemrene nang omah kok gake petel ndiasmu. Ora guyon iki ora cengar-cengir. Waduh, aku sok aneh-aneh. Ora aneh-aneh, gelem slamet ora. Gelem ning carane ora kaya ngene iki. Ngerti mah ora? Ngertos ki Lurah. Wah, muri mampir ditono. Jiar. Kok wis ngene urung-urung. Wis kowe mangkat aja nggugu Petroke cah edan cah gendeng. Nek Werkudara tekan kene digawa manut to. Nggih, ngestokaken dawuh sinuwun. Kersane Ndara dadak mlayu. Wah, kon manut ya angel. Nyun ngapunten ya. Ya gilok-gilok etok-etok niku ya nganggo moh barang kok njur langsung pasrah rak ya ora tek apik. Klewo-klewo ngoten. Itu, Nun. Gawa ning Astina aja kumbi aja selap. Pun nderek mati urip nderek sampeyan kula pokoke.